Sampeyan kirepun kabar-kabar sareng kataku barok. Angger gunadaraki jengaripun Sang Prabu Singa Barang ingkang badhe lumampah ing Praja Kediri. Ugi badhe ngayunake Putri Kerati Asmen Dewi Sangga Langit minangka garwa talem telatah Gua Barok kadherake para mangrayuda. Puni ditampi wangsu. Para wadya sepeleng kantos pinamar Gusti. Iya, iya, iya. Oh! Tancah kita Kadrai bukengan jepiping butuh jantar lampai purau kaliah kaliah bukdo kaca jalan kating Imbang
ngono katresnaku rekenono talange atiku wong ayu manis kalbu aku cinta lan tresno sliramu. Amuk amuk Suroto Jaya Brata ojo penak penak anggonku girang gumuyu rabu-rabu singo parong sakwadyo balane wah monggo Kanjeng Irwan Prabu karo Raja Andomane tindak patuko Sri Maraja Prabu singo parong ledala ayo para wajib ojo wedi kangelan ingsun dereka bakal ngoyok tewe tangga labuh wong ayu poti pek dhewe oh monggo kajang nuwun rawuh kula tansah anjuran tindak patuko tetapi prastari orang bisa goyok dari songgol langit timbang urip amur tetapi rabu inge brojo kediri ko kalau lo bro kanjong ilum sama gak dapat kali kacau hingga terkajang ilum undiakan kulo pecah mereka buat anjo bani tidak patuh ko Sri Maraja Prabu Singo Parok bagus dan kaya ono ono gitu rumah sing lahi kabeh jem setan datan purun tan meluan tan nono wanu mewah banggawe Allah gunane wong lopo geniat teman Tirton maling ato tan ngarah awak mabuk guna tutupan jirno Yogya Niro Kang Poro Prang Jure Lamun Piso Sami Anu Lodong
serobau ing maes pati arak pati sumondo lala buwan nipo kinelong triprakara gunaka ya rupi dan antepi nuhoni terah utomo wayai lilir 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 aduh saya merasa nambahan CP lilir lilir was latar nih Gus aduh saya terasa jas dan sana deh aku Sabar, kui.
Waruno. Ayo
semanu bagi matu saya bunga rasaku bisa nyadi seliramu wong ayu. Alhamdulillah ya rabbil alamin.